Mugi-mugi ngaji kula jenengan dadekno gak ada makom napa ala bayinatim mir. Jadi gini ya, kebenaran itu harus benar-benar jelas. Sehingga kita nyaman dengan kebenaran. Makanya Nabi nanti ngendikan mulia-muliane umatku itu ketika sungkeman mbek pangeran di tengah malam. Jadi izu umati ketika Nabi kira-kira maknanya pokoknya kehormatannya umatku niku ketika sungkeman mbek pangeran di tengah malam. Maksudnya ngeten. Misalnya kue akrab presiden suatu saat ya enggak presiden, akrab orang kaya suatu saat ya enggak kaya. Bahkan sebelum kaya pun, sebelum miskin pun kadang dari senang menjadi benci. Misalnya kamu ngandalkan anak kamu, kadang-kadang anak kamu enggak suka kamu. Bojo wis suwe nganggep kowe problem. Diam-diam mendoakan matimu misalnya. Ya sing ngrasa apa? Akhirnya kayak sadar, sing mulai kue ning kandungan sing rumat ya Allah, kue ning dunya sing rola jantung paru-parumu ya Allah. Akhirnya kayak sadar namung saged iktimat tetanggenan ning Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya kayak ngalami wa dzannu alla malja'a minallahi illa ilaih. Akhirnya terus. Makanya kata ulama-ulama, kenapa kamu tidak peduli kata manusia? Aku lahir yo dhewean ning kandungane mbokku yo dhewean ning kuburan yo dhewean kok ngadepi hisab yo. Terus apa demo pangeran? Saya ini aktivis Nasdem loh, Gusti. Aktivis Demokrat. Rai sapa meneh kula ni partai Islam. Ya rai sapa pangeran mbok teror. Mbok meneh kula nak ngaji butuh sawi lho ya ra ono ngono-ngono. Mana takut apa iso maca jajal. Perkara tak. Jadi gue sawi ngalem itu jajal maca ngarepku. Terus ke meniki. Mumpun bersorak, butuh sakit Gusti. Iya rasa engket, maksud repot. Tapi saya pastikan semua kebenaran itu harus ala bayinatin. Sehingga Imam Malik ketika ketemu orang yang bid'ah atau orang yang aneh-aneh, saya kata Imam Malik, kul ini ala bayinatin Rabbi. Saya ini mengenali Allah itu begitu jelas. Nah, kowe iki jek anut tekem anut akal. Kono golek wong sing uteke padha mek kowe jare. Misalnya gini, utek padha itu gini. Misalnya gini. Contoh paling gampang itu gini. Ketika Anda makan itu sebenarnya yang kamu inginkan apa coba? Kita warai model bodoh atau model pinter? Pinter apa bodoh? Pinter. Pinter apa bodoh? Pinter. Kok milih sing arep. Tak warai kan aku pengen anut pangeran, anut hukumnya pangeran. Misalnya saya makan. Tentu status manusia saya mangan itu ingin waras. Kalau lesu ya. Kalau enggak lesu ingin menikmati karena makanan itu enak meskipun enggak lesu ingin makan. Nah berarti kan saya didikte oleh sing namanya lesu. Lah lesu itu makhluk apa coba? Lesu itu yang abstrak. Sing darani lesu itu apa? Akhirnya kan isin. Wong kok didikte lesu. Wong didikte presiden wae, lek didikte menteri wae kok didikte. Akhirnya isin sampai mangan tanpa motif ibadah. Akhirnya mulai rada waras. Mangan ben buat ibadah. Buat pidato lah cara toha kira-kira. Nah, kita warai dadi wong waras. Kok suwe dadi wali. Ya tak balen meneh. Aku tak turu ben istirahat. Istirahat itu makhluk apa? Kalau bela-belani dadi alasan. Mulane ke ora dadi wali perkara ini. Utekmu wae lek. Kowe turu ben istirahat. Berarti ke didikte istirahat. Berarti ke dikongkon makhluk jenenge istirahat. Istirahat itu sapa? Kok sampe iso dekte kowe? Mulane ora wali. Mergo ilmune ku cekak, paham ya? Mboten tak latih, soal kok dadi waline dikonfirmasi meneh. Kan ya ono persyaratan-persyaratan berikutnya. Nah, nanti lama-lama kan terus isin. Wong kok didikte istirahat, didikte lesu. Sesuai isin. Kepengen sing dikte namung Allah Subhanahu. Akhirnya mulai rada Islam. Aku tak suruh ben kuat tahajud. Pertama ya bodoh nih, dibeli jablas. Tapi niatnya wis bener, faktanya ora bener. Mangan lah ben kuat ibadah. Dibeli sing kuat jagongan, macam-macam lah. Tapi kan gak apa-apa jagongane go jalan diskusi tafsir apa? Keren. Nah, lama-lama terbiasa. Nah ini jenis kul ini ala bayinatin. Semua yang terjadi karena Allah itu kita bayinah begitu jelas. Makanya Imam Malik, Umar bin Abdul Aziz, apa mati itu senang. Kita kok kenapa kamu senang? Ya saya selama ini hidup itu baik-baik saja mergo pangerannya Allah. Paling pangeran yang sama juga jadi Tuhan saya di akhirat. Paling ya baik-baik saja. Yang rubah itu Malik, sifatnya Allah tidak rubah. Ketika sifatnya Allah di dunia Rahman sama saya, nanti di akhirat juga Rahman sama saya. Karena sifatnya Allah Ta'ala la tataghayyar, tidak akan berubah. Ya sudah, akhirnya dia nyaman saja. Anak gue kan enggak.
mati. Iku dosane akeh. Jare malaikat wis roh. Jadi kewiridan suwi ora ono gunane, mergo malaikat roh. Justru kayak ngaku keangkuhan. Keangkuhan artinya kaya wong liya ora roh terus kowe ngomong. Misalnya kok Tuhan ngomong ngene, Gus, ngapunten tenan. Kula iku ora iso Gus maca tafsir. Sero. Jadi nak nerangno kan justru seakan-akan orang mengira seperti itu, padahal wis karuan wis sero. Makanya terus kul ini ala bayinatin. Makanya terus Rasulullah Taufik kan gitu, minallah walillah wa billah lahu wa ilaihim bahwa sakuni. Karena tadi mulane cara kitab hikam, wong ra ikhlas iku aneh. Karena kalau orang otaknya waras itu pasti ikhlas. Lah ora ikhlas piye? Jare hikam nak nggih provokasi ngene. Provokasi ya motivasi cuma rada kasar gitu. Kan lha iki som demo, napa? Bagaimana Anda merasa sedekah sama seseorang? Lalu Anda niat bersedekah kata. Terus duit gue sopo. Ketika Allah menitipkan uang ke saya, misalnya 1 juta, saya sedekahkan 1 juta. Saya merasa sedekah aja salah. Memangnya duit sopo kan itu duit pengiran. Ya duit pengiran terus pengiran ngongkon sedekah. Jadi kayakno atas nama perintah pengiran kan koyo mau maklar ngono to. Agen. Nah terus merasa ngamal jadi ikhlas itu dilatih dimulai dari minallah. Kayak aku misalnya kecelok alim, ilmu dari Allah. Terus kon mulang kawulane Allah. Terus kon rido nak dia murid ra paham yo kersane Allah. Penak kan? Clear apa? Clear. Lah kowe yang ngono pinter yo seneng, ra pinter yo seneng kabeh kersane Allah. Penak. Rodok Jabariyah sithik-sithik. Isra mau banget dadi ridane be Allah taala. Iku diarani Jabariyah cek alis sunnah. Dan Jabariyah yo terlalu, sing Qadariyah yo terlalu. Bodoh debat kusire ben kok tak ngene. Tapi sementing itu dilatih bahwa kita ini ala bayinatim itu dilatih terus. Makanya kata Abu Yazid Al-Bustami, ketika kamu ketemu Allah diapakan? Semua murid saya, isyarah saya, pengajaran saya enggak ada gunanya semua. Illa rukai'atun rakaatuha inda sahri, kecuali rakaat-rakaat kecil yang saya lakukan waktu sahur. Maksudnya bukan apa-apa. Karena di situ saya tahu sebenarnya saya hidup hanya dengan Allah. Karena tadi ketika saya kumpul sampai semua ini sebenarnya yang ngelola nyawa siapa? Saya tetap Allah. Cuma kita ngomong urip mergo mangan. Tapi cara kowe ngerti dunia ning galaksi, misalnya kowe kasep lah. Ngerti alam malakut. Bumi mau sak kacang hijau. Terus muter seser terus ning kono ana presiden, ana rakyat, ana wong diutang BPKB, muak cuma. Terus mbok delok kok alam malakut. Cara malaikat Israel delok ning dhuwur, kok ijo do urip ya wong ning kono. Ono sing utang, ono sing selingkuh, ono macam-macam. Padahal cara didelok ning alam galaksi kan lho nggih lho, cara Quran itu nak nyeritakno aras itu kursi itu dibanding aras mek sak menit. Jadi bumi itu mau kaya apa ya? Falat itu wis kaya cara Jawa kaya kacang hijau kaya debu. Terus digoni wong sak menit iki. Sing pengen ditronton, ono sing pengen muat. Nah terus Allah nak ngendikan itu sederhana. Cung polam kaya apa iki ra ngrusak kerajaan. Ku kok ngrusak? Ibarat gedung kocor terus ana semut iku pola. Iku nak polahe nemen-nemen nyepai malah sikile sing putus. Mulane Allah nak ngendikan cung kowe iku taat yo ora manfaati aku, maksiat yo ora madharati aku. Ya sak uni-unimu. Makanya yang dibutuhkan tuh hanya ikrar bahwa dia itu Tuhan. Makanya itu ala bayinatim. Tapi kalau kamu imane pas-pasan kan, wah Islam rata bela ora urip. Kamu aku urip. Kamu siarku Islam ra urip. Sing uripku kowe dul-dul. Zaman rungsu mubalek Islam ya wis urip. Kowe uripem cok payu. Tapi nek Islam kan wis itu latih terus gitu. Makanya pangeran nak ngelatih kehidupan tuh. Misalnya kita pernah di kandungan ibu hidup. Makanya Allah kalau mengingatkan kita itu wa id antum ajinnatun fi butuni ummahatikum. Kowe kok ora percaya aku iso ngelola kehidupan. Saiki misalnya janin itu kan di kandungan ibu. Ibunya kadang pola renang. Ora terus ora bernafas. Malah anak kota-kota anak ibu hamil seling renang. Kok ora keleleben anake. Lah wis ning kandungan iki mboke renang. Padahal renang itu nganti mau karek sak bulu tok. Berarti anaknya kan kelelep. Mana anaknya ning jero tenang. Makanya pikiran anak contoh kehidupan di kuburan sak geba iku kuburan pemula.
Jadi kok Tuhais tahu mati, iku ning kuburane ibuke. Jadi pangeran ngelingno. Wa ansaakum sak terus sesuai antum ajinnatum fi butuni ummahatikum. Kamu harus ingat. Artinya gini. Allah punya reputasi ngelola kehidupan di dalam garbo ibu. Kenapa tidak punya reputasi ngelola kehidupan setelah kita jadi di kuburan? Allah punya sekian contoh ngelola kehidupan seperti itu. Belum Allah juga ngelola kehidupan dari Nabi Musa. Takok, Gusti kula nak dadi nabi tok terus rezeki kula piye? Hasil Nabi Musa kon bongkar watu sing mikir segoro apa najarane? Koyo tirem-tirem. Apa? Karang. Gak setengah kan orang kewan koyo tirem. Koyo karang dibongkar kan terus ana hewan-hewan kecil mesti. Ya pokoke ngene iku sing nempel lah. Keras ora rono, piong kono. Kakean siar Mas. Jadi barang sing gede-gede ora rono. Kerang ku ning gone watu karang lho. Watu karange ning jero ono ijek ono cangkange. Ning kono iku yo kok di habitat. Terus kawine iku kapan dia anak putu iku. Wong dekne ape ning pinggire iku yo watu kerang. Yo dadi anak putu. Jadi rezeki. Terus kerang sekeras itu yo dekne iku iso tambah gede. Terus oleh gedekno piye wong dihimpit apa? Batu yang sekeras. Intinya Allah itu bisa ngelola kehidupan makhluk yang sangat lemah, bahkan nggak bisa jalan di tengah apa? Pemen yang ngelola uripe menungso, sing iso gadekno mobil, gadekno macam-macam. Sing iso bodoni, iso kampanye, iso ngakali, wala. Iso adol agama macam-macam. Nah, tapi kita ini kan terlalu akma, terlalu picek, terlalu buta. Cara pangeran duka nganti fa inna la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati. Hati kita terlalu buta, gak tahu mikir reputasi Allah yang bisa ngelola rezekinya hewan di tengah-tengah apa batu. Jadi dulu uripku wong juga mulya numpak mobil dibukakno yang akhirnya jadi keangkuhan. Nah iman ngono iku ora ala bayinatim rabbi. Iman ngono iku ora ala bayinatim. Iman sing wis tenan ya wa min datin fil ardi ila Allah wa rizqu. Terus tertanam. Hingga urip ya nyaman. Ya sudah seperti itu. Lan kula bayangno mati wis ora penting, swarga neraka kula wis ora tak pikir. Penting yo ning donya nyekseni kekuasaane Allah, kok ning akhirat yo nyekseni kekuasaan. Mulane jare Sidina Ali, sok aunane akhirat imanku ora tambah persis zaman ning donya. Kenapa ya Amirul Mukminin? Lauku sifal ghata mastatu yaqinan. Umpama sok ben aku muka safa, tutup wis dibuka imanku ora tambah. Kena apa Ali? Ndak ra padha wae. Ning donya pertunjukan kudrahe pangeran, kok ning akhirat ndak ra padha wae pertunjukan kudrahe pangeran. Lah ora kuwasa piye ge Mansur? Wong diwobong neraka ngono nang ora mati cek kejet-kejet. Lha iku gak gampang lho ngelola kehidupan ning neraka. Lho ngelola kehidupan swarga cek gampang, ono buah-buahan, makan-makan. Ngelola kehidupan ning neraka. Lane kaya nek aku dhewe pangeran mlebu neraka. Lho ngelola kehidupan ning suhu panas. Ujek urip. Sarara tak dudono iki. Lah iman sing wis ngono iku wis kul ini ala bainatin. Jadi iman kudu sampai. Ku nak mati insyaallah aman. Iku jenenge iman tenan wis bener-bener wis insibah bil qalbi wis menyatu. Jenenge sibghat Allah wa man ahsanu minal. Maka sejarane sibghat iku enter ki Mas. Dadi kok baju putih ini dicelup terus dadi warnane wis rubah kabeh dadi menyatu. Lah sibghat Allah ngono iku iman ambek akal ambek pikiran ambek darah daging wis menyatu. Jadi wis ora logika meneh wis ngono. Keren, apa? Keren. Ya nak mati posisi iman ngono. Jadi gowone sawi sumber jalalan sumber. Iman tak kok iman rebu kami guys. Bila perlu nyentak malaikat marbuka. Aku sing biasa ngaji dakwah nang marbuka malah tak kok. Jenengan ra tau dakwah. Jadi Imam Malik ku wali. Ana kancane ditakoki marbuka. Gak trimo dek, Mas. Iki sak urip-uripe iku ning donya mulang tauhid. Nak takok kira-kira. Guru tauhid takoki. Pemene guru tafsir wae. Lah sing ngaji mungkin dah. Kowe cek takoki wong sing ngaji. Murid-e nak gurune insya Allah ora. Semulang sih apa? Takoki. Eleng-eleng. Dadi iman nganti kul ini ala bayyinatin. Yo dilatih Mas Abid mulai mikir tadi. Wa antum ajinnatum fi butuni ummahatikum.
Zaman kita ning dadi janin wae Allah iso ngelola kehidupan. Padahal mbokmu pola ya mau misalnya mau renang. Ora keleleben kowe. Tapi pengen. Nah Allah gawe ngene iku ben kowe ngerti nek Allah iso ngelola kehidupan. Zaman kita dadi mani iku sono zigot. Iku ya wis urip. Napa? Urip. Dikelola kayak gitu. Terus ning kono wis ana irungem, ana tanganem, padahal ning sperma iku ana organ tubuh. Terus gawene pangeran piye? Terus delala organ sing pesek ya kok dadi pesek. Gawe konsisten ngono ku ya ora gampang. Ora irungem ning gone jithok misal. Lha iku gawe iku ya ora gampang. Allah menunjukkan sekian reputasi kekuasaannya ala kulli syai'in. Makanya Allah ngendikan apa ya tanazzalul amru bainahunna kita alamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in. Dadi urip mau delok kekuasaane Allah. Lah mari urip pemruwet iku gara-gara nafsu. Iman kepen mlebu swarga, ngaji kepen mlebu swarga. Kakek nafsu sih kau tekem iku mati ya. Dadi ora kober delok kudrahe pangeran. Dadi sampeyan ketemu pangeran, kenapa rep nip kok urip mlebu swarga, swarga mbahmu. Mesti ngono. Tak yakin mesti pangeran tersinggung. Nah takoki pangeran kudu gak ngono. Kenapa kok urip? Mirsani kekuasaane jenengan. Kenapa mati? Mun wisata teng donya pun bar, kantor wisata akhirat. Tapi delok apa? Kekuasaanku. Sing paling dasar ning neraka wong panas ngono aja urip siap Gusti. Tapi delok tok. Lha tenan sampean lho. Wali-wali sampean kon mlaku-mlaku neraka lho. Rata syafaate. Kon delok. Kon delok kekuasaane opo? Engko yo ketemu kanca-kancane sing neraka. Piye kok neraka piye kok ngono. Terus arek kancane kok. Lah dhisik kancamu jam neraka, salam dhewe. Lha itu ana Qur'ane teng surat Safat Mas. Iku lho. Yaqulu inna kalaminal musaddiqina idza mitna wa kunna turafa zaman aina lamadinun qala hal antum muttaliun fatala afaraahu fi sawa'il jahim qala tawahi in kita laturdin walau la ni'matu rabbi la kuntu minal muhdharin. Jadi sampeyan ngomong saleh sing mlebu swarga iku ben seru pengalamannya biar sempurna. Itu dijak mlaku-mlaku be pangeran neraka. Tapi aja kepleset lho. Pokoknya makanya ini kono fatala apa? Fatala. Dikasih satu jalur melihat. Faraahu fi sawa'il jahim. Terus dia melihat temannya itu ning neraka paling jero. Qala tawah ing kita laturdin. Kowe kancaku dhisik to. Meh wae aku katut kowe ora sesat kowe. Terus walau la ni'matu rabbi la kuntum minal muhdharin. Umpama aku ora diselametno nikmate Allah, aku nasibku ya kaya kowe. Lagi-lagi ngakoni rahmate Allah. Walau la ni'matu rabbi la kuntum minal muhdharin. Terus kancane itu afama nahnu mayitin. Kowe lek sing darani ra ono kiamat, ra ono kehidupan lagi. Delok aku saiki urip apa mati. Aku mau mati pisan kok ini ya ida mau tenaku. Aku mati pisan kok. Dadi mlete iku penting. Dadi ahli swarga nek ora mlete iku urung marep. Ngene mlete mu jontekno ning donya, paham. Soben cek hak mlete ning ndi? Akeh. Rasa digo akeh-akeh digo sithik wae. Mergo wong nek ora mlete iku cek dendam. Iku pangeran. Dadi ana wong dendam ya pangeran sing gawe. Dadi wong mukmin ya mantu nek mlebu swarga iku nak sing zaman salat jare ngeleti keramik, zaman salat jare rantuk duwe kan dinyak-nyakan. Iku soben fal yaumal ladzina amanu minal kufari yadhakun alal araiki yamdurun hal subibal kufaru makan. Dadi dedame wes gentenan cung yo kowe saiki guyu. Dadi digekno teras, balkon-balkon ning swarga. Terus kon guyu wae. Dadi pangeran iku yo nyalur dendam maksudnya. Mergo mlebu swarga tok, ora ngenyek sing apa? Ora ngenyek sing dhisik ngenyek kowe, paham lho. Iku kan ra lega. Ora lega ayo. Ben ora war. Kaya mlebu swarga ya. Ya intine ngono, dadi pangeran iku nuruti fitrahe manusa. Jadi kalau misalnya mungkin doa muka-muka ya orang. Misalnya tuh kok bojone elek dinyak kayak Mansur atau dinyak wong kok bojo elek. Sungkan kok bojone ayu gawande. Jare ayu di ora kok ngono ora lah. Pokoke nganti ketemu sing apa? Ngenyek. Apa? Mungkin apa fal yaumal ladzina amanu minal kufari yadhakun alal araiki yamdurun hal tuwibal kufaru makan. Jadi misalnya Donald Trump kok sebenarnya misalnya mati kafir, tahu ngenyek orang Islam itu terbelah. Aku mundip mesti dikai balkon terus ngenyek Donald. Kosong logo. Sugadi saiki. Oh. Agak ngono gak lega.
Jadi pangeran makanya terus afamanah nu bimayyitin illa mautatun ula. Dul aku saiki kan gak mati blas, urip kowe nak. Cara aku bisa anut kowe laturdin. Kalau la ni'matu rabbi la kuntu minal terus muni afamanah nu bimayyitin. Dul aku saiki mati ta ora. Gagah pura karuan. Udah dari bro, agak bare. Kita enggak. Bro, nek perjalanan bro. Gak bro. Kita dari 70. 70 perlanan sih toh. Apa beda-beda kelas? Masa aku podo mek kowe ne. Banyak uangnya, Pak. Terus gunanya apa? Bedane guru mek murid. Oh, jole ini ben ana bedane. Apa ngene, Mas? Jumlahe padha tapi ayune beda. Kelas. Sing bojomu paling tepono arek sithik-sithik nek. Tetap gak mungkin guru mek murid padha ora mungkin ya. Ora mungkin, gak sopan itu. Jadi dendam itu ya penting, tapi gue esok penting apa? Fal yawmal ladzina amanu minal kufari yalhaqun 'alal araiki yanzurun hal tubibal kufaru makan. Ya wae nak iman kudu napa ala bayyinatin. Dia mau kula suwun. Misale sampean percaya nak is mati tangi meneh mau. Aku dhisik tau mani ku ya muncrat-muncrat kaya ngono mimain Dafi pas mani ora ono mripat ora ono ira kok nyatane iso dadi manusa ono mripat ono ira malah dadi wong sapa lah ngalor gitu. Paling aku hormati ya. Kalau ketika saya hidup tidak bisa mengelola kehidupan saya yang mengelola hanya Allah, bedanya apa sausé mati sing ngelola ya namung Allah Subhanahu wa taala. Sehingga terus inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati kabeh lillahi rabbil alamin. Nah nek isi mana ngono iku ala bayyinatin sehingga wis nyaman ae. Urip yo nyaman, mati yo nyaman, dadi wong wis kaya kula ngene. Urip be murid ra jelas yo nyaman, di murid jelas yo nyaman. Dia muhibin ra jelas yo nyaman, jelas yo nyaman, kabeh kersane Allah. Ya wis. Kok usah basa-basi kurang menggawean. No tamu itu mangga-mangga no barang wis ganggu di mangga no barang ya tapi wong jawabe Nabi kok hormat tamu ya hormat sakadare tapi sing tamune kudu hormat ganggu wong dosa no jadi ra hormat tamu ya dosa sing ganggu wong yo dosa ya engko takone akhirat gajarane akeh di ora roh cocokan apa sing jelas mesti gajaran ngaji tak jamin mesti gajaran iku ngaji ora ono ning hadis wong suwan wong alim sahala wa ora ono sing ono man salah katori kon yaltami sufi. Ngaji be wong alim itu ganjaran. Nek nak sowan urung roh hadis ya. Mbok nak kowe roh ya roh. Nah aku ora roh. Mau marah kae mbok ora roh. Karuan yakin yo ngaji wis karuan. Yakin. Wis karuan yakin hadis ya. Al alim wal muta'alim syarikani fil khairi wala khairu fi sa'irin nas. Wong alim mbek sing ngaji padha-padha apik. Wala khairu fi sa'irin nas. Liyane ora ono apik blas. Ono blase Pak. Ya maksudnya biasa wae rasa. Soale ngaji paling enak iku ngaji. Ngelem pangeran, ngelem hukume pangeran. Senajan to ora iso nglakon. Makanya tadi saya tuh gak pati cocok dengan Imam Suyuti dalam hal ngendikan harus diamalkan. Tapi hanya pas konteks ini saja. Dalam beberapa ayat Imam Suyuti belok gak diamalkan. Karena ilmu itu berdiri sendiri. Makanya kan Nabi ngendikan muru bil ma'ruf wa illam taf'aluhu wanhau 'anil munkari wa in fa'altumuhu. Larang perintahlah kebaikan meskipun kamu tidak bisa melakukan. Karena ini konstitusi. Kebaikan selalu kebaikan meskipun kita tidak bisa melakukan. Laranglah keburukan meskipun kamu masih melakukan. Karena ini konstitusi. Nah, kalau ada larangan orang tidak boleh menyuruh tanpa bisa melakukan itu larangan bersifat etis, apa? Etis. Orang pantas kejek medit kok ngongkon wong lomo. Itu sifatnya etis, tapi tetap wajib merintah kebaikan. Lah nek kaya aturane kudu sempurna ra sakake maling. Maling kepengen tobat tapi bakate ora iso tobat. Biasanya ngomong ini Mas ngene. Cung bapak tok sing maling ya kowe aja maling. Banyak enggak sekarang orang Indonesia sing bodoh, sing jahat akhirnya anak mondok. Bapak tok sing nakal kowe aja nakal. Lah nek kowe nyarat tok kudu iso nglakoni wong iki ra gak oleh ngandani anake. Ya ta ora? Terus nek anak ono ora ono bocah ngapal Al-Qur'an. Karena syaratnya yang ngongkon anake hafal Qur'an kudu hafal sik. Iya ta ora? Cung ngapal Al-Qur'an, bapak hafal sih. Kacau gak? Ono.
Jadi ono konteks. Jadi makanya tadi saya tafsirkan ketika Imam Suyuti bilang kudu diamalkan dalam konteks etika, no? Etika. Tapi secara konstitusi ilmu kebaikan tetap kebaikan meskipun yang ngomong tidak bisa melakukan kebaikan itu. Jadi wong kudu ngaji, mulane ngaji ben wong alim. Ben urutane ilmu itu jelas. Ngaji ra jelas asal usul fatwa ngomong. Cok ora karu-karuan. Jadi ilmu itu punya konstitusinya sendiri. Makanya Nabi kadang ngendikan mangqala la dakhalal jannah. Kadang Nabi ngendikan sampai wa in zana wa in saraka karena konstitusi kebenaran tidak bisa rubah meskipun pelakunya tidak ideal. Orang melakukan zina dan maling kan tidak ideal, tapi tetap saja sah menjadi ahli tauhid. Jelas ya? Karena konstitusi ilmu itu tidak harus ideal. Lah nek kabeh kudu iso nglakoni sik ya ora ono mondok tuh. Kono mondok ning sarang ben iso maca Wahab Bapak riyen sing saged. Kacau. Ya setuju ya, paham ya? Alhamdulillah. Itu pinter, Mas. Enggak tahu paham. Semuanya nama guru itu ibadah, bodoh itu so. Ya sih kok enggak tadi. Enggak, ya nanti malaikat sing ngitung dhewe gimana. Jadi nak kowe muni ra paham, jujur. Jujur itu untuk kan. Tapi nyusahno guru iku tuh. Ya nak muni paham. Nyenengno guru. Tapi ana bodoh ini yang. Ya sebab kok diitung malaikat dhewe lah sing ngitung. Engko malaikat sing ngitung. Iki ora usah melok napa. Wa kadzabtum bi. Ya pokoke syarat iman ki ala bayinatin. Jadi iman itu kudu sampai dengan argumentasi yang sangat jelas. Waqad kadzabtum hale teman-teman gorono sira kabeh bi iklan barang hak. Gorono bi bi rabbi haisu asraktum bi rabbi iklan pangeran ingsun. Manane ya pokoke sing barang hak. Haisu asraktum sekalian nglakoni syirik sira kabeh. Ma inti ora ana iku tetep ana sadhe ingsun mau te apa tas tak siluna kang ngesusoni sira kabeh bi imam naladab sanging siksa. Kamu ketika nuntut saya mendatangkan siksa ya ora iso iku wae pangeran aku dhewe ora iso dari kanjeng Nabi. Inil hukmu illa ketentuan nyiksa ora karek pangeran aja pepe aku nabi terus mbok tuntut. Nyatane mat sing musuhi kowe ya tambah sugih tambah makmur. Lah nek kowe bener sing musuhi kowe langsung melarat dari pangeran dari kanjeng Nabi iku ora urusanku. Inil hukmu illa mal hukmu ora ana keputusan dari ka wa khairin dalam kono-kono kabeh wa khairin dalik illa lillah. Yaqusul haqq. Nggih nek sebagian Quran apa yaqdil haqq. Nah kira kita yaqusu. Nyeritakno sapa wa taala al-qada al-haq ing keputusan sing bener. Bahwa ta'awul khairul fasilin api-api edat sing ngekei keputusan ayat hakim wa fi qiraatin yaqdi ya mesti. Wis sampean apa? Ya qofsat to. Ya keliru betul. Ya gunane apa ora padha. Mestine ngene Mas. Mestine iku nak wa fi qiraatin ya yaqdi utawa lillah yaqdi al-haqqa terus wa fi qiraatin yaqusu diwolak-walik. Ora tau ngaji sapa yo. Ya nak sing rada paham ya tak elingno, utawa ibu-ibu paham ya pokoke nak sing yakusu wa fi qiraatin yaqdi. Ya nak sing tulisane ning Quran yaqdi wa fi qiraatin yakusu. Paham? Sudah pinter maksud. Ya paham ya? Ya ngono dipikir-pikir dhewe ngono. Kul ngucap sira Muhammad lahum maring akeh lo ana inti Muhammad sak temenan sanisen mau perkara tas tak ciluna. Kang kesusu sira kabeh iklan malaku diyakine den putus sapa amur urusan be ini antarané ingsun wa ben aku antarané sira kabeh di an uajilahu gambare araf yen to ngesone ingsun adab laku mare sira kabeh wa astarikalan istirahat sapa ingsun dawuh kanjeng Nabi umpama aku deh adab deh ngelola bledek tak sambar bledek kabeh ben aku iso istirahat sangka kowe maksudnya sama Abu Jahal CS. Jadi kanjeng Nabi senajan to kekasih pangeran yo ora terus dikai otoritas ngelola bledek, ngelola gempa, ngelola likuifaksi. Umpama tenan jare Nabi aku dikai wilayah iku, oh tak kremes kabeh. Benang bar apa? Ben kullau ana inti matas tajilu nabi laku dil amru baini wa bainakum. Tak segerakan ana adab terus wa astari aku iso san. Ya, tapi Nabi kok kepengin santai. Iku terus Nabi opo kan. Ngene diuji di umat yang bulet-bulet, napa? Lah iku tantangan. Lah saiki gak rahmat bulet sithik durasi. Durasi. Yang kudune biasa wae, napa? Biasa wae. Pemenang kirim ora sunah rasul biasa wae. Nabi ngadepi wong kafir wae. Biasa santai. Ora apa-apa, santai wae. Dan Nabi tetap radike otoritas ngelola bledek, gempa.
Mau tenan dari Nabi tak segera no benang tuntas. Jadi apa law anna inti ma tastajiluna bi laqudil amru baini wa bainakum. Bi an uajjilahu lakum wa astari ha. Tapi walakinahu Allah. Tapi iku kabeh kersane Allah. Tetap iku wilayah Allah. Jadi Nabi ra perlu njaluk proposal. Gusti sing gedhe kula siksa, sing seneng kula paringi sugih. Ya ora ono niku Nabi kok mak enake tok. Sing gedeng ngaji Nabi ya umate pangeran. Atine ya terserah pangeran ya mukol libal kulo. Akhirnya sing diparingi tobat ya pirang kaya Khalid bin Walid Wahsy. Sing asline seneng Nabi akhirnya elek ya kathah kados salah bah. Mulane Nabi ra usah gawe keputusan karena semuanya belum final. Yes biasa wae kelola sing apik. Wis. Ana kiai kok umate mlenjat kaget. Ngaji Nabi kurang apaan? Sak laba iku sangka hamamatul masjid, merpatine masjid, akhirnya mata munafikon. Khalid sing tau mateni wong akeh ning perang napa Uhud. Akhire napa sing rasa. Mare kandungan apa ya mukallibal qulub sabsud qalbi alati. Makanya Nabi gak dikasih otoritas apa? Mengeluarkan azab. Napa mengeluarkan? Pernah ada Nabi dikasih itu Nabi Musa, mau orang detik. Kuwi iku serak karo dunya rusak. Mengane terus pengen dicabut, wah repot iki. Tak ceritane ya Nabi Musa, tapi aja tiru. Kowe niru lah ya ora bakal mandi gak apa-apa. Nabi Musa kan muangkel mek Korun. Kok dhek melarat, umat ya melarat parah. Rompong mletene ra karo jenenge Korun. Wis to ora apa-apaan iki. Dadi kuncine gudang wae digawa piro? Latanu ubil usbati ulul. Dadi sing nggo kunci lawange sepiro, sing nggo kunci wae. Kuncine ya iku sing nggo wae wong 10 apa meneh lawange. Lah nek lawange gedhi kaya apa isine? Nah kotak muni kan cilik umpama ana dhuwite iku. Lah kotak sakmono ndak mau sepiro. Walhasil melowe tepakon fakharaja ala qaumihi fi nanti qala alladziina yuriduna al-hayata dunya ya laitana mislama utiya qom. Yang geruang seneng duwe iku ya rada sak nasab ambek. Mulai tenar kan jenenge. Singkat cerita iku pangeran Nabi Musa iku mangkel. Mangkel ya Nabi Musa senane protes mbek pangeran. Tapi wong disayang pangeran ya pangeran seneng ae, kadung seneng wis piye nah. Ki ora usah tiru, dene kadung senengi pangeran. Gusti, jenengan niku aneh, wong sing musa-musa agama jenengan paringi sugih, ngene sing balane jenengan kire iki apa-apa. Cara kowe dadi nabi kok Nabi Musa. Ini apa manan? Pokoknya habis sih. Pangeran ngendikan ini, pangeran wis ngene sak, tak akei kekuasaan nginstrukseni bumi. Jadi ketuane bumi lah, nginstrukseni bumi sekian menit. Bumi telan Korun. Wah akhirnya bumi mangap telan Korun. Nah Korun itu ya sebenarnya bakat elek. Tidak ada muni ya Musa agisni Musa aku tolong. Tetap Musa gak tenggelam. Lha iku pangeran tapi kadung keliru Korun kadung. Iku pangeran cek ngendikan ngene. Lau iya ya Musa al istaghatsa bila akhastu. Korun kelirune lho sak ojo tolong kowe, ojo tolong aku tak turu. Jadi pangeran saking apike. Umpama Korun kok muni ya Allah njaluk tulung aku. To ya Rabbi ya Maula ya aku. Wong kowe jaluk itu. Aku mbek Korun. Mulane agama iki ben dikelola pangeran, ora usah dikelola kiai. Kiai iku kadang nyun sewu atine sik wangkop wong trimo. Mangkal mbek wong tetep main patok. Nah pangeran tetep yak balu tobatul abdi malam zuhur. Jajal kiai lho mbek sayang lah mbek santri. Kecewa pisan rata aku santri. Jajal toha pidato ra mbok sangon titeni ya. Tapi pangeran ra tau mbok kai apa tetep ngurmat kowe. Ayo kowe tau ngekek pangeran apa? Nyangoni ra tau apa ra tau. Coba. Manjare pangeran kok sadar juga oleh teman-teman. Lau iya ya istaghatsa bil akhstu jadi mira. Empok njaluk tulungan tak. Yuk tahu pisan. Punjak iku pangeran wis ora tau nyerahno apa bumi nang Musa. Ya pokoknya manusa apa ya pertama ning Musa. Lah aku lah cara dikeki yo ngono, Mas. Habis sih mesti tuan. Oh, tak kon habis yo. Oh, habis ya. Terus tolong aku, gak. Jadi gue pangeran, kayak apa? Korun saja
Lau iya ya istaghosati la aghostu. Aduh dia, kalau mau hadis nganti nangis. Kayak apa piye bener? Kanjeng Nabi kaya apa nyuwun sewu pernah maksudno tiang-tiang sing mengalahkan beliau di perang Uhud. Meh dipasutno, tapi Nabi tentu gak sampai meh. Tapi apa kata Allah? Laisa laka minal amri syai'un aw yatuba 'alaihim aw yu'adziba. Akhirnya apa? Malah nyatanya ngasih tobat. Gak iso mat, aku nak mbok dikte ngono ora iso. Tetap itu wilayah. Akhirnya malah diparingi tobat. Itu justru setelah mengalahkan Nabi di perang Uhud. Oh, ini terakhir tak wacana takbir ning apa, Mas? Bajuri ya, ngono nang bukule ora roh gone. Awas sini wong. Masalah mau lho, adus ya. Gak bendor roh kalau acara yang seremonial tuh seremonial ya. Jangan sampai nanti semuanya yang ngaji saya ini. Nah, ono wong kafir masuk Islam ketemu ning bis misalnya Gus Hafiz ketemu ning bis. Saat itu juga senajan to pakai bahasa Indonesia, cek basa Jawa, cek Kromo Inggil. Jogja yang ngoten, ngapunten Gusti, kula kafir menani niki menyeksaini jenengane basa Kromo Inggil ya penting. Ya, nonton kitab pulau ini juga kita ambil kitab awal. Kitab Haromen nomor 80. Yang jelas bab mandi wajib, ya? Atau ikhtisalat al-masnunat sampai sing wajib. Wah, bab adus. Memiliki wal ikhtisalat al-masnunat sampai mandi wajib. Wah, melok bab nesuk bab adus. Kalau aja nih nomor 80. Kalau coba malah keliru, malah sakit muson. Orang kok suudon, suul yakin. Suudon siapa? Lah motor lagi roh tuh, cek ngerti. Kok ngakani golek ewe. Jare musa ada pola tok lho piye. Aku mangkel ono kiai ngaji cek golek halaman, ini mangkel. Ora profesional ora. Salam tambah ngasih roh gone kok bareng ngaji. Golek halaman. Karena aku wong sing profesional. Misalnya ngaji dek loro spray. Lah kira-kira salam template pas loro spray riyen belum bisa sakit. Fair, napa? Loro aku loro-loro sithik. Karena kita pas untuk rahmat loro lah ditom. Jadi itu cara aku loh. Lan kula nu alhamdulillah kula ngaji. Kula bolak-balik nang Jogja nanti kula loro nemen wae ngaji. Biasanya kadang kula rapati ro dunya iki, baru kaya rapati ro dunya. Rodok rileks ya. Sekali kalau seneng duit sebentar. Kalau wajar, gua baca kue orang-orang kue sengalim juga kayak ini mau guyon mau. Gua nak tenanan juga. Tapi yakin cara rata juga halaman boleh ya orang soro. Kira-kira. Boleh itu sebagaimana macan ibu. Malah nerkep boleh usul domir. Jadi Bismillahirrahmanirrahim. Baghusil kafir ida aslam. Ya kata takrib itu sebaiknya kalau orang kafir masuk Islam sebaiknya mandi. Itu dikritik sama Bajuri karena artinya apa? Memberi jeda. Paham ya? Kalau wajah kritiknya Imam Bajuri. Tapi tentu yang dimaksud takrib ya ada seperti itu. Tapi ini mau cerita ilmu. Bismillahirrahmanirrahim. Li'annahu la sabila ila ta'khiril islami ba'dahu. Setelah seseorang menyatakan Islam enggak boleh Islam ditunda. Meskipun demi untuk bal sorrohu bitakfiri mangkola lil kafiri ja'al yuslima idhab faktasil summa aslim. Bahkan banyak ulama yang mengatakan sang ustadz tadi menjadi kafir ketika mengatakan kepada orang kafir yang mau masuk Islam, kamu mandi dulu baru Islam. Itu kiainya malah jadi tersangka. Nah, liridohu bibaqaihi alal kufri tilkalah dota. Karena artinya Anda membiarkan orang itu tetap kafir di masa mandi tadi. Pemene jagongan saking budi. Mau mriki niten nopo. Sehat to tambah. Tapi nak ora percaya kenapa hukum ini? Nah, kalau ya setuju nganti kiai ini kafir ya ora. Dosa gede lah. Imam Bajuri kalau urip tak protes. Gampang ngarani wong apa? Kafir. Dene ra merangi ono kopi sebelah yo. Nah, dene menamuni apa? Kafir. Kowe muni dosa gede tak salah lho Mas. Aja muni apa? Kafir. Kok tak petuane. Paham ya? Ya ora usah kafir ya, Pak. Salah. Dosa gede itu ya. Apa nih dosa gede? Dosa gede kan sudah biasa maksudnya. Itu biasa kok syukur masa merah dosa gede. Masa kok syukur itu.
Makanya gini ya, ilmu itu harus bayina tadi. Kalau kamu nggak percaya itu asumsi tadi loh, kayak Mansur. Asumsi yang fisik. Apa? Fisik. Misalnya gini tadi kan tak contohkan tuh orang serbanan. Misalnya ono wong rong adus ya, bledah rong adus. Terus ono kecelakaan yang ratan. Berhubung ngerasa rai diat sih tak adus sih. Nah beratus awak resik lagi tak tulungi. Kira-kira wong ngono iku bener tau? Kalau sekedar kecelakaan fisik saja ada usah nunggu mandi, apalagi ini kecelakaan akidah. Maka saat itu juga harus diselamatkan. Cuma nyon sewu turune bajuri kok nganti kafir. Dene ra menangi kubur kok. Cara kula itu salah, ora salah. Mosok kiai darane kok kafir. Tapi jelas ngono ya nek ana wong kafir aja kenalan lho. Wong ana wong kafir, Gus, tapi kula badhe masuk Islam. Nggih pun, jenengan basa napa? Jawa, ya Jawa. Nggih, pangeran namung Allah, nggih pangeran namung Allah. Paling gak misale rung iso nglafadzno Mas, muni nggih. Kan wis ikrar apa? Nggih, ikrar. Yo tak enggak ada Tuhan selain Allah, nggih. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu nggih. Iku sing urutane ngono sih. Berarti iku wis ikrar. Lah nggo ngresmekno lagi dilatih. Sadar. Jawa wae Mas apa? Kan Islam Nusantara Jawa. Mergo ora mbok latih bahasa Arab. Latihane tok iku merusak syahadat. Lu kan akhirnya syahadatnya tertunda latihan bahasa Arab. Tertunda mandi gak boleh juga tertunda latihan bahasa Arab. Ya setuju. Lah nanti kok soal seremonial gak apa-apa, kapan-kapan di masjid di syuting gak masalah. Nukono tuh hati alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa sallallahu. Itu sampai donga, oh ma ya Allah barik wa ta'ala. Wis ora penting acara-acara ngono. Sing penting selesai apa? Selesai. Kalau wae. Tapi mau sing takbir ora usah dijero-jero. Mergo dekne libaqoi liridho bibaqoi alal kufri muktil kalah do. Padahal kayak apa lahdo itu kan waktu yang sangat singkat. Nah, bayangan saya kalau ngaji di mana-mana bilang, bayangkan kalau pas mandi terus mate, kepleset. Kan dia matinya masih status kafir. Dan itu salahnya Pak Kiai tadi karena belum menjahadatkan. Coba kalau sudah dijahadatkan, matinya kan keren. Mata halal Islam. Ya, makanya ini penting ngaji seperti ini tuh penting. Cara Gak ada istilah. Wah ngaji relax kan. Ngaji tenan aja mesti paham, relax ya mesti. Jadi logikanya pakai itu jelas. Karena tadi andekan tadi kepleset mati kan bahaya tuh ya Mas. Kemudian pas ngeterin, mau saking bunti. Boleh sokan. Nah, cara gue ikrar sih Mas, tenaga muni balas sih kapok. Tapi nanti terus prosedur iman dulu, setelah itu Islam. Karena kalau syaratnya Islam kan memang kalimat itu ditentukan sama syariat, yaitu memang dua kalimat itu. Tapi kalau iman kan enggak Mas, mujaradut tasdik, ikrar atau paham ya? Jadi nanti enggak apa-apa ya, dilatih dulu, iman dulu. Yo, saya ini tiada Tuhan selain Allah. Nggih, Mbah Muhammad Rasulullah. Dan nggih. Nah, itu imannya benar kan? Iman kan mujaradut tasdik, tapi kan prosedur Islam anutku bisyahadat. Dan kita latih bahasa Indonesia. Saya bersaksi tiada Tuhan selain Allah. Tiba-tiba Allah, bu Allah, wong jenenge mukadimah. Namun Allah ya aja bener no. Manane ya Allah. Kan itu salate ilat, ora salah hati. Ya jadi jelas ya, tapi kalau sing enggak sependapat dengan sini istilah kafir. Kiai tadi di makanya penting ngaji ke umurip tetap penting karena tadi ulama tertentu kadang pakai istilah standar dulu, padahal sekarang sudah enggak. Ya salah gitu saja lah, masa wes Islam no malah dihukumi apa gimana sih? Kan ya salah.